Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Dumateng para bapak ibu jamaah Jumat ingkang berbahagia, wonten ing kesempatan menika kita badhe nerangaken bilih kiamat menika wonten werni kalih, wonten kiamat sugro, wonten kiamat kubro. Kiamat sugro niku nggih pecah. Nggih. Kiamat sugro niku pecah. Nek kiamat kubro niku nggih kiamat binjing ben bumine sampun dikukup kalih Gusti Allah, dunya wis dibari diganti akhirat, niku jenenge kiamat kiamat kubro. Kiamat sugro niku nggih kula sampean duwe kiamat dewi-dewi, nggih menika pecah, ngoten nggih. Nah, wonten ing menika kita terangake ayat-ayat ingkang kadang-kadang kita niki nggih anu ayat-ayat Al-Qur'an ingkang kita niki kadang-kadang nggih ora paham. Ora paham niku maksudnya lho, kadang-kadang kok diterangno bilih kita itu akan menghadap Allah satu persatu. Kadang-kadang pada suatu ketika kita membaca ayat Al-Qur'an, besok orang-orang akan dimasukkan surga berbondong-bondong, akan dimasukkan ke neraka berbondong-bondong. Piye iki maksudnya? Nah, ternyata teng mriki wektune sing gak padha. Ngoten nggih. Wonten ing mriki wonten ayat walaqad ji'tumuna furaja kama khalaqnakum awwala marratin. Walaqad ji'tumulan yakti temen teko sapa sira kabeh na ing ingsun Allah furadan khali ijin-ijin kama khalaqna kaya oleh nitahake sapa ingsun kum ing sira kabeh awwala marratin ing dalem kawitane ambalan. Kamu menghadap kepada saya satu-satu. Satu-satu niku berarti kita mati niku nggih satu-satu. Kama khalaqnakum awwala marratin, sebagaimana saya menciptakan kamu satu-satu. Maksudnya wong nglairno niku lak siji-siji. Kono lahir, hari berikutnya nggih kono lahir. Jadi ora koke buyeng wong sak donya nglairno kabeh. Engko terus setahun kas buyeng lahir kabeh bareng ora ngono, tapi siji-siji. Siji-siji. Mati ya ngono. Ora koke buyeng mati kabeh wong sak donya jumlahe 100.000. Terus lep setahun buyeng wong sak donya 100.000 mati kabeh. Terus lep setahun buyeng bare ora ngono, tapi siji-siji sih. Gek nane kae kita kubur satu persatu. Nah, kejaba nek eneng bareng niku nggih. Ih kala-kala eneng mati bareng. Contone kaya upama corona niki Gusti Allah nedirno ganas tengene desa kita, dimungkinkan satu hari akan mati di desa kenep 1000 orang. Misale lha niku nggih bareng jenenge, tapi niku tidak selalu. Niku namung kala-kala ngoten nggih. Sing
rutin Gusti Allah nglakokno wong mati niku nggih siji siji, kadang sakulan ana siji, kadang telung wulan ana siji, kadang seminggu ana loro. Walakot jitumuna furoda, kamu menghadap kepada saya satu-satu. Kama kholaknakum awala marotin, sebagaimana kamu saya lahirkan satu-satu. Niki kita terangake berarti ayat niki nopo waktunya yang tidak sama. Nane kadang-kadang kalau sampean niki bantah-bantahan. Mergo nopo nek ngrungokno pengajian niku kan ya wong bondone bondo kuping ora orang nggawa kitab. Dadi ya nek terangane Mbah Yai kae sok ben wong mlebu swarga sak golong sak golong. Lah nek keterangane Mbah Yai kae iki uga siji-siji ditakoki. Lah niki ya wajar terjadi seperti itu ya, memang ya ngilmune nggih ngilmu kuping. Ya duwene nggih kuping niku digawa. Tapi nek kita baca kitab di situ sangat jelas sekali. Oh, ayat niki waktunya saja ndak sama. Jadi walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marratin, ini menerangkan mati satu-satu-satu dan seterusnya. Setiap hari, setiap bulan dan seterusnya. Pun niku ngoten nggih. Terus wonten ing mriki ugi wonten dawuh kafa binafsikal yauma alaika hasiba. Kafa binafsikal yauma hasiba. Kafa wis cukup binafsika kelawan awak ira al yauma ing dalem iki dina alaika ing atase sira apane hasiban wong ngisape. Duh. Kok ayat ini sepertinya menerangkan bahwa yang menghisap kita itu kita sendiri. Kafa binafsika al-yauma alaika hisaba hasiba. Sudah cukup pada hari ini kamu menghitung amalmu sendiri, menghisap dirimu sendiri. Nah, ayat niki diunekno karo Gusti Allah nanggone kula sampean nalika kula sampean teng kuburan. Didudoi iki lho buku catetanem etung dewi. Benjing tasik wonten hisab malih secara umum. Jadi teng kuburan niku kita niku mbun di buka kalih Gusti Allah kafa binafsika al-yauma alaika hasiba, wis cukup amalem etung dewi, elekem etung dewi, apeem etung dewi, bukum waca dewi. Niki keadaan kita menawi sampun teng kuburan. Rasah direwangi ngitung malaikat, rasah direwangi ngitung tanggane, rasah direwangi lengeten. Soale kula sampean niki nek teng donya niki biasane ora kober ngitung eleke dhewe, tapi kober ngitung eleke wong. Kula sampean niki nek teng donya ngeten niki tasik ruame ngeten iki kadang-kadang kober ngitung dosane wong, ora kober ngitung dosane dhewe. Nah, bincang teng kuburan kula sampeyan iku dunene kalih Gusti Allah kafa binafsika al-yauma alaika hasiba. Wis saiki etung-etung dhewe elekem, etung dhewe dosanem, etung dhewe apeem, waca dhewe buku nem. Ya iki tak pasrahno kowe. Pun semerep niku. Dados teng kuburan niku pun semerap. Cuma senajan pun semerap niku nggih ya, yang namanya manusia itu adalah hamba Allah, terus berharap terusan teng kuburan niku kula sampean nggih tasik iso njaluk ayo nang Gusti Allah nyuwun jenengan rubah Gusti nggih
Yernorno ngoten. Kita di kuburan itu sudah tahu posisi kita. Saya akan di neraka 1 tahun, kemudian akan dimasukkan ke surga. Saya akan di neraka selama-lamanya. Saya akan menjadi orang yang tidak usah mampir neraka, langsung surga. Ini sudah tahu kita. Hanya saja memang ya tetap proses. Tetap proses. Ya tetap ngenteni hisab sing bareng wong akeh ya tetap ngenteni nguwet tenggene wet sak ndhuure neraka jurusan swarga ya tetap ngliwati timbangan amal terus teng dika mbinjing ben tetep wonten ngoten nggih pun niku ayate niku kafa binafsika alyauma hasiba ngoten nggih. Amma fil qiyamatil kubru al jami'ah li kafatil khalqi fala yakunu wahdahu bal rubbama yuhasabu ala mala'in minal khalqi. Nah, binjing ben kacae nek teng akhirat mriko wis kumpul wong akeh niki geman diketokno tanggane kabeh. Elek tibake kowe sangane nang donya kaya ngono ki menukui kowe iki ngono ki tanggane rosok bener tengene hisab tengene akhirat mereka. Tapi nek nalika teng kuburan itu sementara belum ada yang tahu. Ya dosaku sakmene, elekku sakmene, apikku semene iku yang tahu hanya saya sendiri. Nah, nek benjing ben dihisab bareng-bareng wong akeh niki ala malain minal kholqi. Iso kita niki isin ngono ambek tangga-tanggane ngene niki. Mergo kadang kita niku ketoke apik tibake nokono tenggene hisab mriko bijine jeblok. Lah tanggane roh lho ngoten lho maksude niku. Tanggane roh. Katik nalika dituntut-tuntut ngoten niku nggih. Nggih ketok wong akeh. Terus teng mereka dituntut ngoten niku nggih ketok wong akeh. Malaikat niki tiyang nate gabung dhuwit kula 10.000. Lah terus piye maksudem? Lah nggih jenengan adili terus pundi? Ngoten niku nggih ketok sak tanggane. Teng mereka niku ya nggone isin, ya nggone wirang, ya nggone seneng mega kowe tok kabeh. Lah wis piye ya tak jukukno ngamale wong iki tak kek nggonem nggih pun cok eneh nuntut malaikat kula gek biyen ate di kaplok kula mboten salah endi wonge iki wis siji-siji diketokno wong akeh ngoten nggih. Dados niku niki wau kita nerangake napa hisab pribadi kalih hisab umum tenggene mriku. Bahkan teng mriku niku benjing ben niku wong sak desa niki dicukup mbah loro mbah telu sing paling sugih sapa ngoten niku dinjir teng ngarepe tanggane kabeh tanggane niku sing marat-marat niku kon muni ngoten nggih niki tiyang sae ahli sedekah salate jangkep poso Ramadan jangkep zakate nggih jangkep tanggane muni ngono kabeh janji ning sing gak muni mek leren dhisik niki. Jadi wong sugih sak desa kenep misalnya nggih niki dijukuk sing sugih sapa niki niku dinjir dhisik tanggane sing marat-marat niku kon muni dhisik kabeh kon muni nggih niki tiyang ahli sedekah niki tiyang sae kon muni ngono kabeh janji ning sing meneng ae alah nggih duka wong kula mboten ate disukani kok wong nate kula utangi mawon nggih aja meneh kok njaluk utang niku kula mboten diwehi janji enten sing ngoten siji mendhek dhisik niki tiyang sugih niki sik salate jangkep ndah sik poso Ramadan jangkep ndah mendhek iki diurus iki. Kuwes gek biyen tak wae sugih nang donya. Tanggam madul golek utangan lho gak bukei. Wis laran kek mandek kek. Niki hisab namine. Mulane
wong mlarat niku mlebu swarga wis 500 taun suwene teng swarga. Wong sugih lagi iso mlebu iku bloko wong sugih sing apik. Mboten nggih? Wong sugih sing zakat. Wong sugih sing posone jangkep Ramadan. Wong sugih sing salat 5 waktu jangkep niku lagi iso nyusul tangga-tanggane sing mlarat niku. Wong mlarat niku mlebu swarga suwene wis 500 taun teng swarga niku tanggane sing sugih niku lagi iso nyusul tanggane sing mlarat niki wae. Iku bloko wong sugih sing zakate jangkep, poso Ramadan jangkep, kaji jangkep, salat 5 waktu jangkep. Niku cek kacek 500 taun. Mergo napa ngurusi siji-siji niki. Ngurusi siji-siji. Gusti jumeneh kok njaluk utang niku lho riyen kula niku terus mboten gadah. Lah terus ken utang sinten malih Gusti? Dene enten sing madul ngoten, gak nyuwe niki suwe maliane. Lah sebabe apa kok gak mbok utangi? Apa jenenge kowe ya telat tenan, apa kowe iki trahe medhit? Sebabe apa? Suwe niki prosese. Siji malih madul malih. Ngoten niku nggih. Dan niku hisab. Ngoten nggih. Wali jami'il ahwali. Napa niki wau? Wa fiha yusabul muttaquna ilal jannati wal mujrimuna ilan nari zumaro. Nah, nek keterangan ayat Al-Qur'an wis bar kabeh. Bar dihisab, bar ditimbang, bar nguwot. Napa? Sirat nang dhuure neraka jurusan swarga dan kabeh niki nggih. Pun niku lagi istilah enten napa? Yusakul muttaquna ilal jannati wal mujrimuna ilan nari sumaro. Dini-dini enten pertanyaan ngoten niku nggih gak namung kanggo napa nggih. Nggih to. Wong niku katik digendeli sak bongkok-bongkok. Apa diuncalno teng neraka niku ditakok iki. Gak enek pengajian gek piye nang donya. Gak mbok rungokno. Nah, qalu lam nakum minal musallin nggih Gusti kula jeneng nggih mun ngrungokake tapi kula nggih mboten salat. Terus niku lak anjene ya kanggo meleh-melehno. Niku pun digendeli sak bongkok ajenge diuncalke tenggene napa? Tenggene neraka niku ditakoki niku anjene ya wajib takok anjene malaikat wis diperintah piye yo. Ngaten niku. Jadi malaikat niku diperintah takok kali Gusti Allah nggih takok, nggih takok padahal ya wis roh wis bela. Wis candake wis karuan digendeli sabongkok kon nguncalno teng neraka lah. Katik takok ya, memang diperintah takok ya takok. Gek biyen gak kerungu pengajian. Gek biyen gak nesin nerangno nek salat 5 waktu wajib. Gek biyen gak kerungu, puasa Ramadan wajib gak kerungu kowe. Ya pancen malaikat wajib takok, yang diperintah takok kok. Ya memang untuk action seperti itu ya, dilakukan saja. Nggih, jenenge kula mun kerungu lek barangkali memang ada yang jawab mboten. Kula mboten kerungu pengajian napa-napa. Ya jane ya ora ngarah eneng. Ya ora ngarah eneng sing jawab ngono. Mboten kula mboten kerungu pengajian napa-napa, mboten kerungu dakwah, mboten kerungu. Sebetulnya ndak ada yang jawab begitu. Ya semuanya menjawab qalu lam nakum minal musallin. Nggih kula mun krungu pengajian, nggih kula mun krungu dakwah. Nggih kula mun krungu tiyang ajak-ajak. Puasa Ramadan wajib kula mun paham. Salat 5 waktu wajib kula mun krungu. Nggih pancene kula nalika teng donya nggih mboten nglampahi. Ya sudah, ya seperti itu memang. Ya memang perintah Allah kepada malaikat yang seperti itu, disuruh nanya. Ngaten nggih niku. Ngaten filih sugra mislu zalzalatil ardi masalan fa inna ardaka ngaten nggih. Niki wau nerangake lajeng niki nerangake bilih sekabiyane
kewuh. Kita diterangno benjing ben nek teng akhir nek dina kiamat niku bumi guncang. Niku asli akan terjadi seperti itu. Kalau kita tidak percaya namanya murtad, karena yang menerangkan adalah Al-Qur'an. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Namun teng mriki dipun terangake bilih wong mati niku ya kaya kuwi ngoten lho. Nggih, guncang ngoten bumine niku. Nggih. Rasane ya kaya nek bumi niki dioyak karo Gusti Allah. Nglebak ngalor lara, nglebak ngidul lara niku wong arep mati, ngoten. Dadi wong arep mati niku nggih bumi pribadine niku nggih guncang. Horeg. Ngaten nggih. Lah, tapi niki mboten kok kados keyakinane tiyang kebatinan ora percaya enenge kiamat kubro sok ben bumi ape hancur ape guncang. Mboten ngaten. Kita itu berkeyakinan bahwa besok itu memang betul-betul dunia ini apa dihoyak karo Gusti Allah. Bumi ini akan memuntahkan seluruh yang ada. Di tokno. Bumi ini kita semua kanggunan apa-apa. Diutahno kabeh. Niki binjing ben. Kita kedah yakin. Sebabnya sing nerangno Al-Quran. Nek mboten percaya namine murtad. Atau kafir. Nanging wonten keterangan ingkang istilahnya corong nu tafsir ya. Kulo penjenengan sami niki nek wis mbinjing ben sikile ditaleni karo sing wong bar ngedusi ngoten nika nggih. Nek wis mripate wis gak iso ningali. Niki nek wis candake dibopong digawonem mbah langgar masjid binti salati niki kaya bumi sing seluruhnya diuntahkan. Aku saiki pebudal ning kuburan, sawah tak utahno aku wis moh, bojo tak utahno tak buak aku wis moh, omah wis tak utahno tak buak aku wis moh, aku pokoke ijen ya niki mboten duwe napa-napa menan. Ngaten nggih. Dadi wa alqat ma fiha wa takhallat. Kejadian ini akan terjadi betul. Bahwa bumi ini besok sudah tidak mau ditempati apapun, semuanya diuntahkan. Semuanya dibuang. Semuanya dihancurkan dan bumi sudah tidak mau ditempati apa-apa. Nah, kita akan berangkat di kuburan sudah tidak mau ditempati apa-apa, tidak mau ditempati istri, tidak mau ditempati rumah, tidak mau ditempati uang, tidak mau ditempati jabatan. Wis ora gelem diceluk Pak Guru, wis ora gelem diceluk Pak Yai, ora gelem diceluk Pak RT, wis ora gelem digawani duit, ora gelem digawani bojo. Niki kita itu semuanya sudah kita untahkan, sudah kita buang seluruhnya. Wis entek, aku wis gak nggawa apa-apa, aku ijen pebudal ning kuburan. Ing rehne sikilku wis ditaleni karo wong sing bar ngedusi mang, aku saiki njaluk tulung dipikul. Mergo sikilku wis mbok taleni. Nah, jadi ayat niki mboten kok artine kurmono tok, ya. Jadi keaslian artinya seperti itu. Namun persis dengan kejadian yang kita nanti akan berangkat di kuburan. Jadi wa alqat ma fiha wa takhallat. Wis tak utahno kabeh. Wis tak uncalno kabeh, wis tak biyukno kabeh. Aku wis moh nggowo. Bojo aku wis moh, omah aku wis moh, dhuwit aku wis moh, jabatan aku wis moh. Aku yo aja celuk kiai, aku yo aja celuk guru, aku yo aja celuk Pak
Pak Ngik, Pak RT, Pak Ngene wis aja celuk apa-apa. Aku wis moh apa-apa. Wa alqot ma fiha wa takhallat. Apa saja yang berada di saya sudah saya untahkan, sudah saya buang. Dan tolong karena kaki saya sudah kamu ikat, ya saya minta dipikul diantar ke kuburan. Sudah wis ranggowo, ranggowo apa-apa. Ngoten nggih. Niku niki wau.